mereka sakit gitu. Coba badan. Ning nyun sewu ning kene. Mas, sapa jenengmu? Pak, Pak Teguh nyun sewu kenteng mriki ngajengi Gus Mutok mriki. Maju mriki, maju mriki. Lampune Pak No wis dimakne kabeh urung. Endi to? Margo napa jibar kok ilang? Piye to? Iki ra dimakne nyawa. Malah dipateni. Ah. Sampeyan omahe endi? Sadeng kula. Melok ngaji ini wis pirang wulan. Jawabening mik. Meh setunggal tahun nih. Meh setunggal tahun. Riane pundi? Sadeng Karang Bendo. Sadeng niku Karang Bendo. Kecamatane? Ponggok. Ponggok. Nek bidal ngaji mriki tiyang pinten? Tiga. Kali sinten setunggal nih? Mae. Niku istiqomah. Numpak nopo? Sepedaan motor. Sepedaan motor, gandengan wong telu. Niki lho. Ora kabeh sing ngaji ning kene nakal. Ora kabeh sing ngaji ning kene iki wong mantan napa piye. Niki nek nggih penyemangat sampean. Kula ora ngabusi ora goro. Niki jenengmu sapa Mas sampean Mas? Kula Hari. Hari. Dadi awakmu gandeng bapakmu karo ibumu. Nggih. Muga-muga awakmu iso gandeng bapakmu karo ibumu.